sehari-hari di rumah kalau nggak ada acara. Kok yo ngerti lho kita. Sembarang. Pokoknya kan lah. Insya Allah tetap menjaga kebudayaan dan pariwisata di Jawa Timur. Oh iya. Pak Subekti. Subekti iki ketua yayasan. Yayasan Subekti. Su. Yo. Su. Apa? Tak banteng. Awakmu lho kok muni su. Syukur marang kersane Gusti akhirnya beliau bisa menjadi ketua yayasan di Untak. Oh, siap. Bek. Wangel men to tetep. Jare awakmu kul Jenenge ya kuwi ya. Jenenge ya kuwi. Bek ki lho apa? Bekas. Bekas apa? Anu yo mahasiswa ning gone Untak kene Mas. alumni. Mosok alumni kok bekas. Lah Pak Ti. tidak mungkin. Loh, kok iso tidak mungkin apa? Tidak mungkin nek Pak